Walah, Tek. Tibane kowe pengen kawin to. Gak layak. Waduranmu kok kembut-kembut. Kayak aku lek pengen yo kembut-kembut. Wis, Tek. Nek tak golekno lanangan. Kalau wis ketemu, kawin sak lempohmu. Tapi lanangane mbak sapa yo? Oh iya. Ya sastro kan duwe. Wis tak arani. Tarsan. Ya kowe iki nang ndi to? Pirang-pirang dina ra mulih. Aku iki memeng. Bar manti ana. Aku kira ro diringkas arep ditarungke. Napani DP-ne wong. Bisa dibantu wong ya. Tan? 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 Awo. Tan? Awo. Kowe mesti kok Sam. Orang-orang dina ra mulih mesti katut wedokan kowe. Nangmu. Nek suarane Tarsan, perasaan film Tarsan lo wis tamat. Ojo nek suarane. Awo. Wah, lah sastro po. Jelas arek iki obat entek. Apa, Mbak? Lah kowe iki apa arepe main film Tarsan, Tro? Kok bengok iki. Bapak main film, Mbak. Aku goleki Tarsan lho ora petuk-petuk. Tarsan. Lagi film Tarsan sing musuh londo, apa film Tarsan sing udo, Tro? Piye toh? Kok malah film Tarsan sing udo? Lek film Tarsan sing udo, aku cek duwe kasete, Tro. Tarsan piti, Mbak. Duduk Tarsan film. Lah nek Tarsan film ngono kuwi nggon aku umbrukan, Mbak. Mulai saka Tarsan A, Tarsan X, sampai Tarsan Z. Ono kabeh. Weh, yo. Lah kok komplit mentro. Awakmu ora duwe musuh kok delok anu film ngono kuwi. Tro. Lah nek sing film Salome, kowe gak terus. Salome kuwi apa to, Mbak? Salome kuwi satu lubang rame-rame, Tro. Malah satu lubang rame-rame. Ya jelas duwe no, Mbak. Mbak, sampean mau jane apene nang ndi? Aku mau nang goleki awakmu, arep ngawekno pitik. Lah kok pitikmu ucul. Ya wis lek ngono, kepengin kasete, Tro. Anjene padha wae karo aku, Mbak. Wis, entar tak jupukne sik. Peh, Niat nyilih pitik malah oleh silian kaset. Gak apa-apa lah, lumayan. Mari ngene, mlebu kamar, lawange tak kancing, tak delok dhewe karo nglamuti gedang. Iki, Mbak, kasete. Matur suwun ya, Tro. Tak silih sik. Wis aku pamit mulih. Mbak,
Aja lali, tuku sampo sing akeh. Zaizana. Wes, mari nek nyangkok gedang. Iki engko nek oyote wis metu jembureng, gedange sing pucuk tak kethok, tak tandur maneh. Lah terus engko kethokane iki arep tak setek karo kates Thailand. Yo, ndah niyo wae kaya apa yo? Setekan gedang karo kates Thailand. Nek wong mesti gedange glantong, katese gandol. Yes, jos tenan. Loh, suara apa iki? Loh, lagi pitik sapa iki? Ora nek wong iki. Kini gak enek sing duwe. Berarti iki pitik Gusti Allah iki. Pak ae. Lah, pitik sapa iki lek ganteng iki lam. Atur sik ya. Bersih awake. Ya. Gede, matane belalak-belalak, cucuke lincip, sikile yo loro, dan sempurna tenan pitik-pitik. Aduh sik, awake ben seger, tambah ketok ganteng ya. Sing duwe pitik kok goblok tenan. Pitik apike koyo ngene. Malah diculne ora dikandang. Lah ki Pak De Bejo kok ngadosi pitik jago. Wah, kena ge ngawin pitikku iki. Pak De, gelem ngawin. Ngawin? Ngawin sapa Mbak Lastri? Ngawin nggonku Pak De. Tenang Mbak Lastri. Iya Pak De, kawinen. Ngapa sampe Pak De? Apa kowe semangat? Apa sampe Pak De? Jari kon ngawin sampean Mbak Lastri. Maksudnya orang ngawin aku, ngawin pitikku. Saramu lho, gane sik. Wong kok tak gedeng Walah, kira sampeyan sing njaluk kawin. Dewa seneng aku. Wong kok trongo aneh. Sampeyan yo ngono Mbak Lastri, ngomong saugel. Ngono kuwi mbok ngomong. Nek kon ngawin pitik, aku lak yo genah. Karo kene wis suwi ra kawin-kawinan malah ditawani. Lah aku seneng nyawang pitik sampean gedhi Pak De. Ya malah aku gupoh. Wes nek ngono gon nggen aku ben ngawin pitikku Pak De. Sik to Mbak Lastri. Tenonge dilumahne, ngomonge digenahne. Lah kon ngawin kuwi enek duwite apa ora? Walah, ngono kuwi tibake nggih dhuwit barang to Pak De. Piye to Mbak Lastri? Apa enek wong kawin kok ora gawe duit iki? Ning dinding nggon jenenge kawin kuwi ya gawe duit, bayar. Lah piro to Pak De? Ya tergantung to Mbak Lastri. Sampean njaluk pirang cerotan. Nek kaya pitik nggon aku ngene iki, biasae sak cerotan 20.000. Kari sampean njaluk pirang cerotan. Walah, ngono ya Pak De. Ya wis iki tak DP 50 dhisik. Aku njaluk 2 cerotan. Engko nek kurang tak tambahi maneh ning omah Pak De. Oke.
Ubur-ubur ikan lele. Ayo kawin le. Saiki Mbak Lastri ya. Iya, Pak De. Oh, ditenono lek temu kok. Jek jek. San. Allah. Mbak Lastri. Lah jane sampean nang peruh to. Nek pitik njaluk kawin nih, kok ngejak aku. Ya ora to, Pak De. Lah wong wadonane kuwi lho wis embut-embut pitikku. Embut-embut. Iya kuwi nek embut-embut njaluk kawin. Lah nek embut-embut angan-angan, apa gak yo lara nek dikawin? Ya ora to, Pak De. Wong sing tak delok kuwi bolongan isor kok. Lah jane pitik nek bolongane pira to Mbak Lastri? Ya loro to, Pak De. Sing nisor digawe ngendhok, sing dhuwur digawe nelak. Walah. Ngono to. Sik Mbak Lastri. Aku yo sakmene tuwekku kuwi lho, urung tau tumon pitik winguyo. Lah pomo pitik winguyo. Lah bolongane lewat endi Mbak Lastri? Ya lewat bolongan isor to, Pak De. Loh. Lah jerima bolongan ngisor digawe ngendhok. Oh, berarti yo bolongan sing dhuwur, Pak De. Lah jerima bolongan dhuwur digawe nelek. Sik, Pak De. Oh, berarti bolongannya telu, Pak De. Ki piye to? Bolongan kok mulah malih. Lah iki engko suwe-suwe lek iso ngambrak bolongan dadi papat iki engko. Lah kok iso papat lho, Pak De? Lah sing sitoke digawe opo? Sing siji bolongan digawe geblek. Wes. Kok panggah kuwi ae. Wes ayo. Sik Mbak Lastri. Lah ngono kuwi rasane apa ya padha, Mbak? Wah, Ki piye to? suwe-suwe omong karo bojo kok istirahat gedeng. Lah iki pitike endi Mbak Lastri sing arep dikawin? Yo ning jero kandang to, Pak De. Masa ning jero hotel. Sik, Pak De. Ojo kesus dibuka dhisik. Pitikku iki nang wisinan, Pak De. Lah terus piye engko nek ngawin nek pitik isinan ngono kuwi? Sing digopak dibejone kok Tarsan. Wah, bener Tarsan pitikku kae. Pak De. Kok apik kelakuanmu? Loh, awakmu to, Tro? Lah ket biyen nglaku aku lah ya apik to, Tro. Lah kok dawa tenan tanganmu, Pak De? Tanganku ket biyen dawane ya sakmene, Tro. Lah nek tangan ndek, kaya tangan puter no. Tuwek ora tobat, malah kumat. Kowe lapa to, Tro? Teko-teko kok muring-muringi. Ganggu wong arep kawin ae. Heh, kawin? Sampeyan arep kawin karo Pak De Bejo? Cangkemmu lho, Tro. Sapa sing arep kawin karo Pak De Bejo iki lho arep ngawin pitik lho. Lah pitik endi sing arep dikawin? Iki lho, Tro, pitikku sing ngarep ngawin pitik Mbak Lastri. Lah sampeyan ora roh, Pak De. Iki pitike sapa? Lah matamu apa ya ora ero to, Tro? Jenenge pitik tak cekel, iki ya pitikku. Cangkemmu nek ngomong sing penak, Pak De. Pitik wong aku pitike dhewe. Kowe ngerti ra? Iki pitikku. Nek pancen iki pitikmu, Tro, buktine apa? Kowe gak percaya, Pak De? Deloken nang ngisor silite ana tohe. Wah, iya, Tro. Kaget. Pitik dinceng silite malah nelek wong. Iki piye to, Tek? Telek pitik kok rasane asin-asin gurih.
Wah, pitik iki rasane mangane kakean masako iki. Bejo. Pancen niku gak lumprah menungso anjene. Terus lencong kayak ngono kok malah mbok dilati. Iya, Adik. Enak dah, tahe. Iya, Etro. Enak tohe tibakno. Ya nyoh. Wong pancen iki mang pitik nek aku nyekel ning kebon, Etro. Ya wis, Pak De. Lah arep bogone ndi pitik Etro? Ya mulai to, wong pitikku wae. Ora iso, Tro. Wong kuwi mang wis tak DP 50.000 ek. Pitikmu arep tak ge ngawin pitikku. Lah bayarmu gak ada sapa, Mbak? Ya ngene Pak De Bejono. Ya nek ngono, Pak De Bejo kuwi kon ngawin pitikmu. Kowe iki piye to, Tro? Wong-wong mbok ngawin pitik lho, apa ya sedeng. Lah nek aku ya gelem-gelem ae. Lah nek engko pitike silite suwek, kowe gelem tanggung jawab. Masya Allah, kok enek kelakuane wong kaya ngono kuwi. Diarani gendeng tapi kok ro duit. Diarani waras tapi kok gendeng. Wes, Tro, aku wis kadung bayar iso gak iso, pitikmu kudu ngawin pitikku. Ya Mbak Lastri, gelem aku. Tapi yo ngono, duwite kek aku. Ya aja ngono, Tro. Lah kuwi mau lho sing nemokne pitikmu lho ya aku. Sing mitungne kawin pitik karo ngene Mbak Lastri kuwi lho ya aku. Ya duwite separo ding to, Tro, karo aku. Ya wis ora apa-apa, Pak De, paro eding. Mbak, kawine ping akeh ya. Sewane ben rada akeh yoan. Yo Tro, sak dobole pitikmu. Ya wis, Mbak, ndang dikawinke. Engko dhisik. Saurunge pitik iki dikawinne, kudu dijabne dhisik. Lah iki kewan iki, Pak De. Senajan pitik iki kewan, kudu dijabne supaya awake dhewe ora kena fitnah perjinaan. Mergo apa? Sok mben nek pitik iki duwe anak ben ora kangelan nek ngurus akte. Wes, sakarung Pak De. Sementing pitikku kawin. Lah terus ngene iki kok sing dadi naipe sapa, Pak De? Sing dadi naipe ya aku to, Tro. Wong aku sing tuwek dhewe. Tapi aja lali, engko sangune naib. Kok panggah duwe ae. Lah iki sing sangune japan piro, Pak De? Saikhlase, Mbak Lastri. Saman kae 100.000 tak tampani, 500.000 ya tak tampani. Pokoke aja mbok kae 5.000 ya. Lah iki regane pitik karo acarane kok larang acarane iki. Wes sakarepmu, Pak De. Sementing sampean seneng aku ya seneng. Ya wis, nek ngono saiki pitik ae ndang gorene, ndang tak ijabne. Wes, Mbak Lastri, pitik iki jenengmu sapa? Betty, Pak De. Oke, Betty. Kenangmu, Tro? Tarsan, Pak De. Oh ya, Betty karo Tarsan ya. Wes ya, saurunge tak ijabne, aku tak takon karo Tarsan dhisik. San, kowe dina iki arep tak kawinne karo Betty. Kowe wis siap lahir batin apa gurung? Oh ya, siap. Betty, kowe ya ngono. Dina iki kowe arep dikawin karo Tarsan. Kowe wis siap lahir batin apa gurung? Wis siap nampa apa anane Tarsan apa ora? Oh, ya. Wes, saiki nek wis padha nampane, pesenku kanggo kowe ya San ya. Nek awakmu wis kawin karo Betty, kowe gak oleh lirak-lirik karo babon liya, ya. Terus kowe kudu sanggup nafkahi lahir batin karo Betty. Sanggup ora? Oh ya. Semono uga ya kowe ya, Bet. Kowe nek wis dikawin karo Tarsan, kowe ya aja lirak-lirik karo jago liya ya. Nek isuk Tarsan gawekno kopi, nek bengi kudu mbok keloni. Sanggup ora? Oh ya. Wis, saiki wis padha sanggupe, wis padha nrimone.
Saiki ayo ndang dijedekne. Jedekno. Nah. Dijapne ya. Tro, awakmu wakile Tarsan, aku maleni Betty, ya. Ya Pak De. Lagi salaman sih. Saudara Tarsan, saya nikahkan kamu dengan saudari Betty dengan mas kawin uang 100.000 dibayar tunai diserahkan kepada Naib. Saya terima nikah dan kawinnya saudara Betty dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah Mbak Lastri? Sah. Alhamdulillah nek wis sah. Ayo pitik ndang dikawin nih. Tapi aja lali, Tro. Awakmu bayar mas kawin ngen aku 100.000. Mbak Lastri nyangoni naipe 100.000. Dadi iki engko aku nampa dhuwit 200.000. Tangga dia kali ya karo bojo. Iki terus piye Mbak Lastri? Wes duwe duite. Sementing bojo seneng. Ah, akurane duwite. Atus. Nah, ngene lho. Duit lancar, acara yo lancar. Iki terus piye carane ngawekno Pak De? Carane ngawekne Betty begagahno, Tarsan tumpakno. Ayo Tro, pakno Tro. Nah, Mbak Lastri. Begagahno sikile. Nah, ngono lho. Ayo Tro, tumpakne Tro. Buka saya di Tro. Mbak Lastri, bokongin jenenge Mbak Lastri. Tro. Kiri. Rodok kanan, Tro. Buka saya di Tro. Pasne Tro. Ayo Tro. Buka saya di Tro. Ayo, belum.